Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngetem. Kan kamu kenal gitu. Iya, langsung ke ini aja ke Ade. Ke Ade foto. Oh, kirain nyanyi dari sini ke Ade. Bukan. Ke Ade dulu, ke Ade dulu. Gak nyanyi dulu kan tadi katanya kalau nyanyi dulu. Ini apa ya? Iya. Ingkang mapan wonten Gunung Jaladara. Gunung ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati jalma mara jalma mati. Parandene ana cahya sumunar padhang. Awit dayane ingkang nedheng amangun tapa lare karang padesan saking Widara Kandhang. Nenggih Sang Kakrasana nedheng semedi maladi hening nutupi babahan hawa sanga mandeng pucaking grana anut marang giwaning kekayun kayungyun angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip urip sajroning tumeka mati liyep layape ngaluyut pindha pesating supena sumusuping rasa jati jati-jatine Sang Kakrasana nggandhengake rasa klawan Gusti ingkang Maha Nasa. Ing driya nyuwun kanugrahan kadewatan kinarya piandeling diri nalika samana pecah sepining swasana ana taksaka tegese ula sak bangkate ngetal gedene ingkang sarta wujuding Garuda. Sato kekalih giya nggara godha marang ingkang hanedheng amangun tapa.
lurik. Jiwa manjing ucap nalika samono satu kekalih den cekel kalian risang Raden Kakrasana. Raden Kakrasana amung pasrah sumarah marang ngarsaning Gusti ingkang Maha Murah. Datan ana ingkang winawas, datan ana ingkang cinipta. Amung kawaspadaning batin ana kaelokaning jagat. Satu kekalih wujuding Garuda kang sarta taksaka badar sejatining pusaka kekalih. Iku saknyatane kunjang sarat winangun wong keremon naluri rinnepo muni rinnangko kirangan perasakani Om Awik 6 sekaring bawana langgeng titah ulun ngger Kakrasana hayu kaget ati kita ulun ingkang merepeki jeneng kita ingkang nedeng Ayoga Brata ana madyaning Gunung Jaladara. Ulun Sang Hyang Brahma ya Bathara Brahma saka kahyangan swarga dahana. Waduh pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap padha paduka pukulun Bathara Brahma. Ya Kakrasana banget panarima ulun dene pangestu ulun mara coba tampanana. Inggih kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Kejaba saka iku jeneng kita
hayuwa mundur ing geguntur datan mendha ing pamiluta bisa mungkasi karya wujute taksaka ingkang gedene sak bongkote ngetal lan wujute garuda ingkang goro-godo marang jeneng kita satemah kita bisa anyingkirake babar wujute pusaka cacah loro kawruhanana Kakrasana kalamun ta pusaka cacah loro kuwi sinebut Kyai Nenggala kang sarta Kyai Lugoro. Pusaka loro kuwi mau den ajab. Pusaka loro kuwi mau den ajab bisa dadi piyandel kanggo njejekake bebener lan kautaman Kakrasana. Sinokarta mrihtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada diase lerewulan dadari waduh matur nuwun Bu Kulun dene kula sampun pinercaya dening para dewa anggaduh pusaka kekalih menika ya lan sumurupa kulup sajake dina sak mengko wis tumibaning mangsa kala kowe kudu mangerteni Purwa lan Duksina kawruhanana Kakrasana kalamun jeneng kita kuwi dudu atmajane Demang Antyagapa ya Demang Sagopa ing Widara Kandhang lugune jeneng kita kuwi Atmaja Nalendra ingkang agung binetara Nalendra Mandura Prabu Basudewa nanging Prabu Basudewa nitipake jeneng kita Kakrasana marang Demang Sagopa nganti titi mangsa diwasa tan prabeda adimu Sinarayana kelawan si Bratajaya kuwi kabeh sejatine putrane ramamu Sang Prabu Basudewa Kakrasana. Kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jeneng ing wang pisah lan jeneng ing wang iwa gulining harati inggih ngaturaken panuwun duh Pukulun padang tetrawangan raos sing manah kula dupi midhanget babaring sejarah ingkang paduka dawaken dumateng Kakrasana. Mula dina sak mengko jeneng kita dadi tarunaning negara. Kudu ngatonake dadane. Dadi nom-noman ana sawijining negara aja nganti duweni pitakonan. Negara wis menehi apa marang kowe nanging pitakonane genti diwalik. Kowe wis labuh apa menyang negaramu? Ngger Kakrasana. Ing ripalungguhan iki negara Mandura kaya dene ancik-ancik pucuking ri. Saka pakartine Dipati ing Sengkapura jejuluk Kangsadewa. Kangsadewa mau bakale
ngrong-rong kawibawane negara Mandura. Mula mumpung durung kebacut jeneng kita enggal Baliya ana negara Mandura. Iki wanci kang prayoga kanggo ngetokake lelabuhane Kakrasana marang negara Mandura ingkang dadi bumi kelairanmu. Sendika dawuh Dewa Ulun, kalilan kula nyuwun pamit saha tambahing pangestuku Banyu Mili. Muga-muga kanthi tandang kridane Kakrasana negara Mandura bisa enggal antuk pepadang. Angudari diasriwut ruwete rawat mati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomalati tan mande pinarti bloko Sigra tandang risang bayu siwiri tungkul manembah ritungkul manembah anglir boyo kuntap ing ladalah iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita durung suwe anggonku ngancik Gunung Sapta Arga kene lah kok wis kepapak ana satriya gagah prakosa dasare ya gedhe dhuwur crapang kang dadi bringose melang-melang dadane sak tebok jembare pating grantong otot bebayune Maradyage Sajarwa kowe kuwi sapa kowe tambuh karo aku bocah Sapta Arga panenggak Pandhawa Bratasena jenengku. Kosik
Kowe kok kandha Pandhawa, aku tak takon wong tuamu lanang kuwi sapa? Swargi Bapak Pandhu Dewayana, ibumu Kunthi Talibrata. Kowe ponakanku dhewe, Ngger. Musik dasarmu apa, wadonmu apa? Kok nganggep Bratasena kuwi ponakanmu? Ngene ya Ngger sumurupa. Biyen Prabu Kunthi bojo kuwi duweni putra cacahe ana 4. Ingkang pembarep yaiku Kaka Prabu Basudewa, angka 2 ibumu Kunthi Talibrata. Angka 3 pamanmu Arya Prabu Rukma ya Bismaka, lan ingkang pungkasan utawa sing wragil bocah Lesanpura jenenge Ugrasena, ya aku iki Bratasena. Lah banjur duwe sedya kang endi kowe munggah ana Gunung Saptawarga kene? Sik. Sak ngertiku wong tuamu kekarone kuwi priyayi kang nengenake babakan tata krama, weruh ing Subasita lan ora ninggalake sing jenenge Yudha Negara. Ning nyatane kok mudhun ana anake lanang kenang apa kok ora bisa basa. Ora bisa tata basa sing prayoga. Ketitik bareng kowe wis weruh dhewe mbok menawa kowe kuwi ponakanku, ning kenang apa kok kowe ora basa? Kowe isih ngoko nyang pamanmu aku Ugrasena. Karepmu piye Bratasena? Wiwit cilik mula aku wis ora bisa basa. Merga aku ora bisa basa, wis dadi lagak lagon solah sloga kang sarta muna munine Bratasena. Wiwit cilik mula nganti tekan ripalungguhan iki Bratasena ora bisa basa. Lho. Dadi wiwit biyen mula Bratasena ora iso basa. 1 basa ping pindho sembah dodok. Bratasena ya ora bisa. Wo, lah pancet lagak lagon lagianmu kaya mangkono. Bener. Bratasena piye? Kowe wani tak du perang? Wani wae. Kowe dudu mungsuh klawan pamanmu, nanging dadi jagoku, makili kasepuhan negara Mandura ingkang bakal ditandingake klawan jago Kanoman Sengkapura, ya kuwi Patih Suratrimantara. Kowe wani apa ora Bratasena? Aku ora tau duwe rasa wedi. Waton Bratasena isih lumaku ana dalaning kautaman. Waton Bratasena isih lumaku ana dalaning bebener. Bakal tak kurbanake nyawaku nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Bagus, kendel tenan kowe Bratasena. Pancen wis sak trepe yen kowe mbelani bumi negara Mandura merga ibumu Kunthi kae wutah getih saka Mandura. Mula saka iku rasan dadak kesuwen. Ayo tak kanthi ana alun-alun Mandura, belanana wong Mandura jejekna kautaman kanthi sirnaning angkara murka Ratu Sengkapura Kangsadewa sakpatihe Suratrimantara. Manut ayo tak gandeng tanganmu dina iki Bratasena.
Mriki Paman Suratri Mandura. Bima wang-wang kunta kumpul batang gedhe sayang gongkara gadanira mobat habit Paman Ugrasena Paman pripun nger pripun kasepuhan negara Mandura napa pun entuk jago sampun nggih sampun menika ingkang wonten wingking kula menika sapa jenenge Paman kula aturi dangu piyambak nggih nggih hei wong gedhe dhuwur sapa sing dali jenengmu edan-edanan lagi ngereng wis kaya gempa bumi takon karo aku ya sapa jenengmu Bratasena kang dadi aranku ndi jago saka Sengkapura sing jenenge Suratri Mantra arep apa arep tak nggo gateng diase edan-edanan bangsat elek mangsane kaya sekti sekya dhewe ora ngerti jagoku saka Sengkapura jenenge Patih Suratri Mantra duwe kasekten kang linuwe Paman Ugrasena Paman kados pundi nggih kiblat 4-5 pancer wis lak kepengin mangerteni kaya ngapa to gayenge kaya ngapa to ramene adon-adon jago ingkang mapan wonten ing alun-alun negara Mandura inggih nggih inggih karsane langkung gayeng ditotoi Paman totoanipun 100 yuta pantun 1 miliar wantun 1 triliun wantun dipolke pisan bur manuk menika tegesipun bur manuk menika upami jago saking Mandura si Bratasena sing kalah ana sajroning adon-adon jago manungsa Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga saka negara Mandura tanpa nggawa bondo sithik wae kosok baline menawi jago kula sing kalah aja ta mung bumi Sengkapura gulu kula udhokke pripun mawon piye Bratasena kira-kira kowe wani apa ora wani tak patenane jago saka Sengkapura wah ya yakin pripun mawon nggih pantun nggih pantun totoane negara lan nyawa inggih wani wantun yen pancen kaya mangkono ora susah dadak kesuwen enggal tata jagone diunggahke blabar kawat janget cilencang inggih ngestahaken dawuh nggih ayo rene munggah blabar kawat janget cilencang etian-etianan kowe tah hi
Rekata Dyan Bratasena Kampopo Lengbang Bintulu Adi Sarira ngamula dumong gedhek wok simbar Jojo yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lu maris sapa mau jenengmu Bratasena Bratasena tepungne ya kenalne ya aku Suratri Mantra Suratri Mantra karepmu rayo karepmu angel men kandhanane cah iki Bratasena apa aku isih ngeman karo kowe isih nom isih dawa jangkamu isih jembar kalangamu kowe ngalah kowe nungkul yen kowe gelem ngalah apa wae panjalukmu bakal tak turuti kowe njaluk derajat pangkat apa wong wedok sing model piye tak turuti wonten kowe gelem nungkul ngakoni anak angger Kangsa Dewa sing bakal dadi ratu mapan ana ing negara Mandura cangkemmu meneng sik sabar kawat janget cinencang dudu papane wong nyang-nyangan anane mung wani apa wedi urip apa mati edan-edanan kendel tenan kowe Gus ngejak pirang-pirang aladeni klak-klak geget siung pengapit pialiaran hancur pecah dasmu Rapingkat mamprung nyawamu tek pas hit wah ha hoi play et ya play play
mantep sikilmu Bratasena. Ngadeg kok usik. Baik. Blok. Wah. Woi, woi. Ayo. Wah. Woi, wah. Ngadeko kowe. Ayo ngadeko. Ora enek sak banyon wis nglithak. Ayo ngadek. Anak boe Pak ditandur dilawan. Waduh paman. Paman Suratri mantra paman. Kabrabak sro kabrahan nanggeget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabdo waduh paman ora nduga mono kowe tumekaning pati paman Kangsa Dewa ora narimakake lelakon iki. Hei Bratasena, jagone kalah botoe sing maju bangsat telek. Hei. Amuk Surabrata, Jayabrata gerbuten aku. Hei. Edan sapa iki?
Sajroning aku ngoyak si Bratasena sing wanuh-wani mateni paman Suratri Mantra. Lah kok ana kumpulaning keramyaning para penonton ingkang mapan ana ning alun-alun negara Mandura. Lah kok ki kendel menek perawan kok mlebu kene. Ana perawan mlebu ndelok blabar kawajanget cencang adon-adon jago menungso. Bah. Bocah oleh menik-menik. Nduk. Nun. Sapa peyan asmane sapa peyan? Jenengmu sapa? Bratajaya nggih lara ireng kowe sing tak goleki. Pet. Hei. Ditepungke wae ya Bratajaya. Aku Ratu Sengkapura Dipati Baswara Kangsa kang dadi jejulukku. Ya Jaka Maruta. Kowe yen sesandingan karo aku ora orane tumiba aning parang curining bakal tumiba mapan ana ing kasur babut. Bratajaya lara ireng. Blakasuta Blakotang terus terang aku tresna karo sliramu. Mula manut tak pondhong nyemot dadi garwa prameswari mapan ana ing Kadipaten Sengkapura. Kowe arep aku arep ngepek bojo karo kowe. Aku isih durung pengen rabi. Ayune ngono lho ngopo ora ndang rabi? Ora eman-eman, duwe barang apik nggo nguyuh tok. Ati bojoku ya. Emoh. Kok emoh lho? Aku rong pengen rabi domonge kok. Yen kowe ora gelem sesandingan karo Basara Kangsa kelakon ruda paripeksa. Edan-edanan kowe. Hei, Do. Arep nang ndi? Titian. Wong wedok Rubyuk Kabotan Pinjung. Bratajaya lara ireng. Tak mulyake lah kok malah tinggal glanggang colong mlayu. Hei, Nduk. Arep ndelik ana laning naga tututi. Akan aku tulungono yo Kang. Tulungi ngopo? Aku digodak-godak. Sing godak kowe sapa? Sapa mau jenenge kok Sasa Kangsa. Aku digoyak-oyak. Dioyak-oyak karo Baswara Kangsa. Pengen ngepek bojo adimu aku. Kang aku tulungono aku arep dirabi. Nek ora ana ku mrembiyahe tangan cumangkae sukune Kakang Kakrasana. Tak kira iki mengko aku tetep bakal dioyak-oyak nganti tekan ndi wae. Mundur kowe wong wedok ya kluyuran nganti tekan alun-alun Mandura barang iki ngopo lho. Mundur. Iya. Lah darah iki menungsane. Desmalaning ratleketing jagat. Gelah-geleng bumi panusmaning jajilanat sukertaning bawana.
Pokrasana ki kowe. Iya, Baswara Kangsa pancen bener. Kowe sing digadang-gadang besok anyulihi keprabon negara Mandura. Kowe digadang-gadang karo bapakmu Basudewa ngratoni dadi ratu mapan negara Mandura. Mula kowe nek ora tak pateni saiki bisa mbebayani. Yen pengin slamet sing dadi nyawamu, adimu wedok si Bratajaya lara ireng. Wulungna aku, tak pek bojo. Timbang adiku Bratajaya mbok pek bojo lung tak pakakne kirik, ngerti ora kowe? Edan aji kirik timbang aku, nantang perkara. Endi adimu Bratajaya wulungna aku yen kepengin ngeman karo nyawamu Kakrasana, cangkeme elek. Oh, Etian. Ayo, ngantemu kowe. Milio. Sing seru. Hey. Ya, wah ya. Woi. Hey, Woi. Wah. Hey! Candrane nganti kaya banteng ketaton. Nenggih Sang Kangsa Dewa denya ngajar dhateng Risang Kakrasana. Den pidak wani, datan bisa mubah, datan bisa musik. Mangkono noyah nayuh Baskara Titi Mangsa. Dingkem netra kekalih Sang Kakrasana, murep punang epek-epek. Mijil Sanjata Nenggala, nyampluk diadyane Kangsa Dewa, hambyar dadi glepung. Campuk. Ayo, obah kowe Kakrasana. Budhiya kowe. Bangga kowe. Wah! Sorak maburahan Betelan negarayo Ayo Yo sorak maburahan Tanpa sajroning Betelan negarayo Ayo Glising kandha ringkesing carita Raden Kakrasana giya anindakaken tapa ngrame. Raden Kakrasana giya nindakaken tapa ngrame mapan ana ing Arga Rewantaka. Tapa ngrame bebantu sapa wae ingkang butuhake senjata pitulungan. Ora mikir Wasra
mangsa mangsa kasongo gunjang ganjing ing alam dunya tra manungsa punjering sanggara alam nganti paring pidana nanging padha ora rumangsa yen wis rusak alam agesang sira aja padha ngresula kabeh ngono karsane yang sukma mula aja padha sembrono supaya dalan cidra riris harta palwanuting ranu tersing tarsanira ing aku manis sing rinira Yayi Yayi Narayana apa dene Yayi Bratajaya sagugure sang angkara murka kang disarirani dening Kangsa Dewa wis sawetara suwe Yadi saklara ndak kanthi cumandha ana ing pertapan Rewantaka mungkur saka keramaian golek papan sing sepi ngupadi kaweningan Kakrasana nindakake anamur laku peparap Wasi Jaladara Kakang Wasi Jaladara aku iki nganti gumun setahun jembleng serendeng awit sekawit kakang iki wonge brangasan kladuk wani kurang duga lah kok saiki malih-malih grembyang bisa menep rasane wening pamikire titis kang dadi panggraitane sak paripolahe tansah mikolehi tur tok mikolehine ora mung kanggo diri pribadi ning uga murakapi kanggo kawula sak kiwa tengene pertapan Rewantaka iki Kakang ndak jaluk kahanan iki bisa lestari yo Kakang syukur bisa luwih murakapi marang sadingajanmu nanging tetep ana kuciwane Kakang kuciwane mapan ana ngendi Narayana umure Kakang Kakrasana kuwi pira udakara wis 30 taun iki dah umur 30 taun kok urung duwe bojo iki piye to Kang aku ra maido anggone Kakang bisa ngayomi lan ngayemi para kawula tur maneh kawula kepara akeh sing tresna marang Kakang Kakrasana ning maneh durung ana manudya sing jinejer dadi garwamu Kakang aku krungu kabar jare paman Mandaraka paman Prabu Salya saiki lagi susah awit putrane putri kang sesilih Eramati dicolong maling Aguna nganti dina iki durung ana kabare Kakang musik bareng aku krungu kabar atiku rumangsa geter babakan murcane Dewi Eramati samar sarta kumatir kaya-kaya ora lila yen si Eramati dicidra karo Duratmaka aku ora lila nah niku jenenge Kakang Wasi Jaladara ketaman Jemparinging Asmara mosok serawung wae durung tawok gandrung saestu ora mungkin Kakang iki banget prayoga lho kanggo ndadar ketrimaning uripe Kakang yen Eramati pinesti dadi jodhone Kakang Wasi aku ora kurang dalan aweh pepadang bisa nemokake Kakang Jaladara kelawan Dyah Ayu Eramati ya Narayana lan kowe lara ireng
ndak jaluk pandongamu muga bisa enggal ketemu Dewi Irawati tak aturke ana ngarsane Paman Mandaraka. Rasa sedina kaya setahun Rana rene kaya wong bingung Rena wengi tak bisa turu Abang tansah pikir kesliramu Wawayanganmu katane netra Jebulane iku mung rasa kangenku Kangen, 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 aku kangen sliramu. Alhamdulillah la syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Dikendoni dhisik suasanane. Selamat pagi Mas Gareng, Yole, Dik Petruk pagi, Dik Bagong, pagi Mas Petruk, ayo. Sujud syukur ngarsane Allah Ta'ala. Awake dhewe isih ketemu ana ing Pathet Sanga goro-goro. Bot-bote awake dhewe ngestu padha dawuh pangandikane nuning nggih pepundhene awake dhewe ya Pak ditandur anggone kagungan kersa nuning nggih menika hari ulang tahun sing dadi usahane ya HUTCV Deta Besi Indo Prima pusatnya besi dan galvalum. Wah, ke-12 tahun ana 6 yen ora kleru cabange nggih Dik Bagong. Cabange wonten 6 ingkang angka setunggal mapan wonten ing Tanjung Rejo Locerek.